Sindene dadi ra Mas. Hah? Sak sindene. Ya aja. Sindene wis mau le dadi. Iki saya sore, saya rame tenan iki. Heeh. Wis ora wedi panas. Ora Mas iki rada iya pisan. Sing wedi panas ya sing tengok ro sing ngomong iki. Heeh iki. Wong aleman nek cara nggonku jenenge aleman Mas. Cara nggonmu jenenge aleman. Aleman. Oh lah ya ngono. Heeh iki mau aku di WA to. Di WA sinten? Iki ana sik nyusul di. Iki arek kon mlebu apa ora? Sinten? SDSB. Sopo ke SDSB? SDSB ini nanti? Hah? Oh, eh lho. Hah? Surajo. Oh, nanti gimana? Kaya. Mas Surajo. Oh. Semoga Mas. Ayo Mas Surajo, ini gang Surabaya mu tak kira nih. Kesuwun. Ha. Ah. Maju wonten kalangan. Kaya. Wis gue kocok mau tak alah bagus sih, rai lo ilo ikut piye toh.
wis ana sing duwe rum. Rum karo apa piye? Ora. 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 Ditokke ta lenggangmu iki? Kon ngopo iki ya? Lenggang-lenggongmu iki lho. Oh iya. Sing biasane kae. Piye? Demi sapa iki? Wah, duite akeh, Dak. Demi sapa kuwi, Mbak? Piye, Mas? Piye? Piye? Nah, iya. Oke, wis, ngene. Yuk. Lenggang Surabaya. Suraja lho iki bareng manunggal tri sejati asli lho iya eyo eyo eya eyo bersama Xpro Audio Sound System ayo Mas Suraja dari jauh sudah nyata linggangnya lenggok kota buaya iya eyo eyo eya eyo lama kemulai di pandang tangan yang melenggak agak ke belakang Jakarta kolam cincin baju kain kaca sang asasi kunjung sepuluh dino selendang putih di pundak melambai lambainya sejamlah dipandangnya kira ayo asline metu kita Pak. Mantep to Pak niki. Asline piye? Ayo kuwi le bengak-bengok kuwi yo. Asline wis pisah. Promosi kuwi lho promosi. Aku karo Ipul wae. Kandhane. Karo Ipul lho ya. Tak jemu mata memandang. Manunggal Tri Sejati Aku rasa
ta. Ya meneh Mas. Karuane kanggo kok. Apa? Kene wis meneh. Yo. Nek siji ki lak ya ganjil-ganjili ta Mas. Nek loro lak genep. Sidorondo. Waduh. Ora beda karo ikul. Tunggale. Tunggale. Oh, tunggale ikul lho. Suwe banget aku wis ra. Apa bil? Selerek cederek ya, Wak. Diturut iki Sidorondo. Mas Yuda. Pribon Mas Raja. Sapa? Kulaan kuwi mau apa? Engko bengi metu apa kuwi? Majong ora. Dobel. Manuh ya. Ayo Mas. Jane pas Wah yo ayo Mas Raja iya mulo sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati sate sliramu digawe lara ora urung saiki ditinggal lunga ibarat kubur rambang kalah
iku ora perlu diketuni. Janji ku biar aku sabar berseri. Genep-genepnya mbak telu. Terus rasa lu ngolong makanya baik. Alah rasa repot-repot Thomas Surojo. Raut. Kini baik kayak rasa repot-repot Thomas. Di sini tisu basah. Thank you.
kok malah ngetoke kodam. Kodame metu iki, Mas. Para
Terus? Oh iya. Jati. Kabeh wawat wedengira ingkang luwih
Yes. Yo. Gitu aja kok repot. Berikutnya.
Mari sampun katur. Sampun Mas Oleh. Iki arep diloki apa meneh? Sisa niki leneng kene. Hah? Lah wajib. Apa lah wajibe? Kae kalau cari pul kasmaran. Kasmaran karo sing ndi pul? Kowe. Iki ben pindah-pindah job ono terus lho. Ono wae. Ha iya cek sak ngono kuwi. Digawa ora to pul? Digawa ora pul samu iki tak koyok-koyok ngene iki kok aku emah bali diparut. Kae. Halo. Jo aweh ding, jo aweh ding. Oke, SDSB lho iki. Terima kasih.
piye aku pasrah lan lilo. Thank you.
PP ini kan bareng-bareng apa ya? Wah ini gawa saiki. Ayo kene Rene tak PP kene. Cerake kene, Cung.